Pelantikan sekaligus rapat kerja Forum Komunikasi Dinia Takmilia FKDT digelar ning Aula Kementerian Agama Kota Cirebon Jumat esuk. Ning raker Cindy Melwi Guru Madrasah Sekota Cirebon ngedorong ning pemerintah kanggo luwih merhatiaken anae madrasah dinia. Sesuai bari visi Kota Cirebon, pelantikan Forum Komunikasi Dinia Takmilia masa bakti 2020-2024 kurkien jadi harapan anyar kanggo guru madrasah kanggo luwih diperhatiaken dakate kebijakan perlu ditingkatakan. Ketua FKDT Kota Cirebon Sairoh ngatakan pihaknya bakal berusaha memperjuangkan perda lan perwal singkaitane bari anai madrasah dinia. Kegiatan keagamaan sing ngelibatakan siswa sing diakehi sing ngelibatakan instansi terkait. Sementara anggota Komisi DPRD R. Endah ngaku ngedukung program madrasah diniyah mang sekolah-sekolah. DPRD bakal ngesupport lan ngeperjuangakan Perda 10/2013 bari perwal nomor 36 tentang madrasah diniyah. Ning perda perwal kuen diharapakan berisi kewajiban tentang siswa kanggo melui sekolah madrasah diniyah. Anaya sekolah madrasah kien dadi pondasi penting kanggo nguataken akhlak agama siswa senget bocah. Pasale pendalaman keagamaan bakal diolih nasing sekolah madrasah diniyah. Wahyu Wibisana, RCTV Cirebon.